rabbil alamin asyhadu billahi al-qayyum alladzi la yaqutu abada wa rafa'tu al-musu abi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sayyidina Muhammad wa sallam fadilah wa alim wa ulama wa kiai wa ustaz wa akrabat wa masyarakat sepuluh segenap takmir masjid ugi hadirin hadirat rahimahullah alhamdulillah wonten kesempatan dan menika kula panjenengan seputar takdir saya insyaallah kula panjenengan seputar Allah subhanahu wa taala rahmat nikmat hidayah sehingga wonten kesempatan menika kita saged sareng-sareng melaksanakan ibadah sholat tarawih mangke tutup dengan witir dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Kabeh kali sholawat salam terkatur dumateng sholih junjungan kita Rasulullah Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sabut paling bimbingan dumateng kita sedaya sehingga dengan bimbinganipun Kanjeng Nabi kula panjenengan saged bedhakaken bainal haq wal batil. Nomor 3 alhamdulillah untuk yang ketiga kali imami ya. Minggu ketiga ya. Tadi kurang seminggu malih. Riwayat Nabi dan Wele orang mulu apa selikur. Daerah Muhammadiyah itu tanggal orang mulu. Kemungkinan kalau dengan selikur. Wele orang mulu apa selikur. Dermawan. Jangan pada mulu lah saya. Ayo gawe dewi. Para rahimahullah, satu tempo Kanjeng Nabi ini bertanya pada malaikat Jibril. Malaikat Jibril, pripun umat kula sing seneng ngaji. Terus pundi kahanane umat kula sing seneng ngaji. Tiyang Dolorejo biasa remen ngaos hadir di majelis Masjid Al-Ikhlas. Ngoten nggih? Niki ditanyakan oleh Kanjeng Nabi dan malaikat Jibril. Malaikat Jibril, pripun kahanane umat kula sing senengane ngaos niku? Dawuh malaikat Jibril niku Kanjeng Nabi, umat jenengan sing senengane ngaji niku kaya ngene lampu sing padhang. Ana donya tur ana akhirat. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Ati umpami kula jenengan sami iki enten bumi nyawang tenggene langit niku paling kemerlop jenenge bintang. Bintang niku sejatosipun wedhe. Boten cilik nonton tapi berhubung kula jenengan sami nyawange dari beberapa juta kilometer ketokane mek sinare kiri. Sebetulnya wedhe turbo wonten sanget. Maka para rahimahullah umat Kanjeng Nabi pada saat dia ngaji teng majelis pundi mawon seluruh penghuni langit sinten penghuni langit malah Malaikat. nyawang teng donya pati kemerlip kaya dene kula jenengan sami nyawang bintang-bintang. Tapi dalu niki ya tarawih ya isaan ya witir ya ngaji. Ngeten iki malaikat sing ana langit nyawang Dolorejo Masjid Al-Ikhlas bawang terpati kemerlop kaya lentang. Amin. Amin. Rugi sinten lentange rugi jenengan iki. Ati sinare niku munggah malaikat padha nyawang padha gumun. Lah iya kok bawang Kalian tak kemu. kalau kok api akhirnya nopo malaikat itu nggawa teleskop bisa kok. Dolorejo masih pegel-pegel dek gelem ngaji ya. Kula mampu mboten mampu dasar subuh sampai maghrib kula wae. Selamat sampeyan. Kok boten kaya kula tok ya. Kaya poso arek iki lho. Lho kula jenengan sami kula ya. Kula malaikat Jibril dawuh tubah. Tubah niku basa Jawa nek bejo temen wong sing gelem ngaji. Alhamdulillah. Jenengan iku dipilih Gusti Allah. Lawan pegel-pegel sing gelem ngaji. Di antara sekian banyak umat dipilih keberuntungan jenengan purun dengan ngaos. Saat ini kalau tak jenengan dikai keistimewaan kali Gusti Allah terus yang sing purun
Gusti Allah dadi wong sing beruntung menapa mboten? Aman. Saiki kula kaget. Katene gak apa nggih? Krana Beruntung. umpami benjing jenengan enten sing ngerti konsel ambek duit 1 juta. Seneng ki ambek ngaji seneng ndi? Duit 1 juta yai. Halo. Jenengan dalu niki dipilih Gusti. Kados tiyang sing beruntung. Krana gelem ngaji. Beruntung mung sinten Gusti? Seneng apa mboten? Seneng apa mboten? Iki sing kagem untung Gusti Allah lho gitu menungso lho. Seneng apa mboten? Oh, saiki perbandingan. Engko ana sing teriyu parcel iku lho duwike 500. Seneng bisa menapani ada kula ngaji kula. Jujur. Jujur. Salih wassalim alaih. Melalui malaikat Jibril ngomong ya gak ngapur. Meski itu dipandang Bapak Gusti Allah. para wong sing gelem ngaji untung beruntung banget bejo banget sing gelem Ngaji. berarti untungnya dukure dunia maya timbangane parcel timbangane duit 500 yo aku dipilih Gusti Allah dadi wong sing untung alhamdulillah. Sing jawab katanya yo lumayan ada parcel ada orang jawab untuk karo-karo nek Gus Tengah bener jawabannya nih tadi ibu jawab niku ya kalau Salih wassalim alaih. sing perkali wawailun angkarahum wa abghadahum wong sing ingkar wong sing gedhe wong sing gak seneng wong sing berlu ambek ngaji ciloko iki malaikat Jibril sing tapi mau menawan dengan kau berhaji, kamu usah ngerti lah mau ngaji. Paham ya? Umpama nih kau berhaji, pun gak seneng lah mau ngaji. Berarti dengan ngaji aku jadi seneng repot. Lu mulai kalau terus gak ngaji ya, lapor kayak ngaji berhaji supaya saya proses ngaji ngaji ya. Harusnya, engkau boleh dari orang sing cilok. Mulai kata cerita. Enten tiang boten Islam, seneng ambek wong ngaji. Ben ono wong ngaji ku dalam ditampung kegriyane. Iya mau ten griya kula, perkara kalau mantel ono ayu mamane. Wis iya mau nek terang dengan budal ten masjid. Pendino hormat ambek wong sing seneng ngaji. Padahal boten Islam. Lho akhirnya dipun bojo umure didengke ambek malaikat maca syahadat, sedone husnul khotimah, pergo seneng ambek wong ngaji. Lho itu macam Islam. Saya nggak Islam mau husnul khotimah seneng ngaji kok. Lho itu Islam mesti ada teman-teman husnul khotimah teman. Amin. Kalau nggak isok dalam pengajian, ojo kate ngomong genting nggak seneng ada ngaji. Mungkin kualat kali Gusti. Allah dadi wong sing cilo. Paham nggih? Kalau lagi nabi kan tahu. Nek gak iso ngulang, dadi yo sing diulang. Paham ya? Nek gak iso dadi kiai dadi santri, nek gak iso bagian ngomong, yo bagian ngrungokno. Nek gak iso ngomong, gak iso ngrungokno. Sing nomor 3, seneng ambek sing ngomong, seneng ambek wong sing seneng ngrungokno. Seneng ambek kiai, seneng ambek wong ngaji. Ojo dadi sing nomor 4. Wis gak seneng kiai, gak seneng santri, gak seneng ambek kabeh-kabeh nyodok. Halo? Pasti besok Terus tidak bahasa Inggrisnya terus. Paham ya? Kalau enten kesempatan sehat, enten kesempatan sempat, jadi kayak umur, enten mengajar multi mawar dengan tahu, supaya teman-teman kalau dengan hati yang sing beruntung, dunia untuk kalian akhirat. Allahumma amin. Ya Rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Salatan mitri rakatain jami'atan rahimakumullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Sama-sama ya.